cerita zaman cilik aku pas TPA nyende bola. Aku kan jam 4-an yo dikon yo mandi jam 3 ngono ibuku. Le TPA. Ndang mandi wis jam 3. Yo atus to tulisan kon ndang mandi ngono terus aku ya atus. Terus bola rampung atus kan kok jam 4 mangkat. Yo tengah 4 mangkat. Hanya iki jam 4 masuk TPA niki. Terus iki yo ngaji bola. Istirahat setengah 5 ki istirahat. Istirahat iki dolan. Dolan cek to istirahat iki dolan. Iki pas poso-poso ngene iki bro. Terus masuk neh. Yo istirahat delak terus baru masuk ngono lho bola ceritane iki. Nah, setengah 6 kan wis dibagekke kaya jaburan ngono kae kan cah TPA yo akeh to jaburan. Nah, kon aku ki dicaplok kanca bola. Malah padu aku. Dadi ning jero masjid ki malah padu bola. Eling wae aku. Ngono ceritane. Tekan omah ya seneni ibuke. Do wae. Wis ngono sak bola ceritane. Dan iki kono ya cek wae iki.